putra Pupon anak angkate Kyai Urasemar Badranaya. Saiki kaya ngopo? Apa awakmu sanggup dadi garwane Raden Wijanarka? Kira-kira Wijanarka iki nyocoki tagak karo atimu? Nduk, Permanawati. Nduk, jawab pojok meneng ae. Kira-kira Wijanarka iki cocok tagak? Kok tambah ngalih? Cocok apa gak? Cocok Romo, cocok. Romo, Krungu tagak? Krungu Kakang. Apa jare? Jare iwak endhog. Wah, kok bingung. Bareng ngomong cocok ngono kok. Wijanarka inggih sinuwun, dina samangka awak wis krungu dhewe. Kalamun putriku gelem nampa katresnanmu, ana mara ganggih tututana calon garwamu menyang ing kaputren negara taksih kencana inggih sinuwun kula mangesaken dawuh sinuwun. Tresna karo bule kakangku kadingaren Koko Prabu kula ngaturaken sembahing pangabekti kunjuk Koko Prabu kekalih adalah iya Di iya aja kaget rasane atimu tekanipun Kakang rene bakal njaluk senjata pitulungan caket to Bathara Yayi tulunganipun Kakang Di tulunganipun Kakang lawan Kanjeng Koko Prabu wah ana apa pusakanipun Kakang wujute cakra wiluduksina kelawan alugara ana kang nyidra. Sapa sing nyidra? Sinten Kakang ingkang kumawantun nyidra pusaka panjenengan kekalih? Anak pupone Kyai Urasemar Bujagati kang jeneng Wijanarka. Dina samangka menyang negara taksih kencana kanggo ing kono pusakaku rong perkara kanggo bebananing pinanganten badhe kula tututi lampahing Wijanarka bakal kula cepeng sing ati-ati ya Di. Yayi Permanawati menapa Wijanarka aku manggak cetha gunemu tatkalane ditakoni karo Sinuwun Prabu Permanadewa cocok apa enggak Wijanarka munggo ing atimu sanjane ya cocok lah kok sakjane ya cocok temenan apa enggak karwane nek cocok nek gak cocok ya karwane umpama cocok ya kene Ki Adi dina samangko ayo mangun bebrayat agung awakmu dadi karo aku umpama gak cocok tak entengno patiku dina samangko aku bakal mati wae aja mati ya
Aja mati, aja bunuh diri. Lah kira-kira awakmu cocok apa enggak karo aku? Iya cocok sak temene. Rikala semono aku wis tresna karo awakmu. Rikala semono kapan? Biyen takalane awakmu dodolan sayuran kelawan buah-buahan menyang negara kene. Tak tulu saka menaraning keraton. Rikala semono aku ya nyawang awakmu. Ning aku kok gak ngerti nek awakmu nyawang aku. Aku nyawang awakmu saka kadongan. Najan kulitmu rada ireng, bathukmu rada kosong. Gak luntur gantengmu. Mula aku tresna karo awakmu Wijanarka. Suwen wis sabumen. Kakang Bagong kok muruki sing gak bener. Sopo iku mau? Iku mang kakangku Bagong. Awakmu dikongkon apa? Cari aku dikongkon ngambung. Ya bener lho. Ngono. Ya wis kage kene. Wadalah bulat moko maling kurang ajar. Kakang Semar, apa bener iki anakku pon Rika Kakang? Nggih, niki anakku pon kula namine Wijanarka. Wijanarka kurang ajar, wani nyolong gamane Kanjeng Koko Prabu Mandura kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Dina samangka wajib nampa pidana, bakal tak kisos janggane. Mangke riyen umpama Wijanarka niki sampean kisos janggane sing getun sampean Den kok iso kaya ngono Kyai Semar sampean napa lali duk rikala semanten wonten wujute salah setunggaling pertapan ingkang nami pertapan Arga Bangun. Duk rikala semanten jenengan gegulang nyuwun ngelmu kalih pendhita ingkang mapan wonten ing pertapan Harga Bangun. Jenengan apa supe? Aduh Kyai rikala semono pendhitane duwe anak ayu. Yaiku jeneng Wijawati. Lah Nini Dewi Endang Wijawati niku ibuke Wijanarka Den. Apa bener kaya mangkono Kakang? Sampeyan iki getun lho. Wijanarka kok kurung arep mbok kisos janggane. Waduh, Kanjeng Koko Prabu Diagung Pangaksam ingkang lepat menika kula. Lah kok awakmu sing salah? Septosipun Wijanarka menika putra kula piyambak, putranipun garwa kula Wijawati. Duh, ngger Wijanarka. Aduh, bilih kados mekaten panjenengan menika Sudarma kula kakung. Aku iki bapakmu, ngger. Aduh, Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Jebul nyatane kaya mangkono. Wijanarka inggih sinuwun kula wonten dawuh. Awakmu kok sekti banget bisa
Gendam pusakaku kelawan pusakane Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Kula mboten rumaos gendam dosi nuwun nanging pusaka kula wau dumawah piyambak wonten ing ngarepan kula. Lah banjur sapa sing nyoba? Adalah aku sing njupuk. Putraku nggih Bambang Wisanggeni. Anakku lanang nggih Bambang Wisanggeni. Oh, adalah Rama. Ya, iki aku putramu Bambang Wisanggeni. Po? Ana apa nggih Wisanggeni? Ngertenono. Aja nyalahno kadangku Bambang Wijanareka. Saktemene aku kang gendam pusaka rika karo pusakane Kanjeng Prabu Baladewa. Dasare apa? Dasare sepisan Wijanareka iki sedulurku. Aku wis weruh wiwit biyen. Ing kono kesio-sio uripe amarga wiwit lair ora tau diopeni dening Kanjeng Rama. Lah aku sedulure ora iso apa-apa, mung kejaba ngewang-ewangi supaya kekarepane Wijanareka iki keturutan. Aja gelo atimu ya apa adalah. Iya ya nggih. Yen kaya mangkono pun kok njaluk pangapura ora dadi boyo pangapa. Wijanareka, iya ana paran dina samangka balekno pusakane Sinundarawati kelawan Mandura. Aku bali makayangan. Di megolan gunung-gunung yen cinondro ngresepno ndriya gagat enjang wis ketingal Bambang Wijanareka inggih sinuwun kula wonten dawuh dina samangka hayu gage mlebu menyang ing kraton negara Taksi Kencana. Kaya ngapa sinuwun Prabu ing Taksi Kencana? Monggo Kanjeng Rama inggih. Koko Prabu Slawi kula dherekaken Kakang Semarayu melu. Nggih, monggo. Wasisaning Bathara kang linangtu. Panjenengan menika sinten? Adalah kula menika Sri Nalendra Bathara Kresna dalanging Pandhawa. Ingkang wingking menika kula Raden Janaka. Pranyata kula menika taksih dados kerabat panjenengan. Dados kerabat ingkang kados pundi? Mantu panjenengan Wijanareka menika sejatosipun putra kula. Aduh. Berarti panjenengan menika besan kula inggih. Sinuwun, waduh Gusti pranyata kula anggadhahi besan ingkang sanget sedaya. Datang nyono datang ngira pranyata kula saged bebesanan kelawan para priyantun agung. Sri Nalendra Bathara Kresna kelawan para Pandhawa inggih sinuwun inggih pramila dinten samangkin kula titip gesanging putri kula Permanawati inggih
badhe boten kula anggap sinten-sinten, kula anggap putra kula piyambak, Nduk Permanawati inggih Kanjeng Rama melu garwamu menyang ing negara Ngamarta inggih Kanjeng Rama wekasipun Rama wae jeneng sira iki Pawestri kudu pinter leladi karo Sudarmamu kakung ilinga ya Nduk wanita mono swarga nulut neraka katut aja nganti wani-wani karo garwamu inggih Rama mangestaken dawuh Rama. Tinambahan setunggal Raden Wijanarka pranyata putraning Kyai Janaka malamandar dinten mangke sampun pinanggih kelawan jatuh kramanipun inggih Koko Prabu mugi langgeng jejodohanipun Wijanarka kelawan Nini Dewi Permanawati ngantos lami-laminipun tur malih mugi lelampan menika kinarya kaca prenggala tumraping taruna saindring bawon